Oh, nggih, siang kalian punika sinengguyun kalian Syakila Rental Audio. Wonten ing siang kalian punika atur panglipur sawetawis sumateng para legasanipun kangge miyasukining swasana kula suwanaken Widyawati saking Sri Jaya Elektron wonten Dina Ayu Yani Ahli Quran. Jaya Elektron. Wilujeng siang wong ayu. Nggih, wilujeng siang Mas Lasi. Nggih, senadyan to sampun tepang dumateng para kanca-kanca paraga. Iya, iki menghibur kancane dhewe. Saderengipun monggo ulo salam kersane tambah rinaket tak kenal maka tak sayang. Seperangan sampun tepang, seperangan dereng. Nggih, monggo salam rumiyin wong ayu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, sekiranya kuparen mlebu. Kula pokoke wis kenal kabeh. Nggih. Iki ya penyanyi ya tukang pijet, sembarang kalian biayai. Nggih, ya tukang ngaret. Sayu dereng tetunggo. Siang kalagan punika Encing-encing badhe dipun kawisudan risang temanten Saripin Denisnawati kalian Mas Muhammad Nur Abdillah. Didongake sik. Nggih. Dongane penyanyi ki mandi. Nggih. Ayo, piye dongane? Bismillahirrahmanirrahim. Kula doakan Mbak Risna kalian Mas Abdillah semoga diberi kebahagiaan selalu. Amin. Dunia akhirat segera mempunyai anak yang soleh, solehah. Dunia akhirat dan bisa membahagiakan orang tua. Bapak ya didongake. Anggenipun gelar bahagian wonten ing siang punika pinaringan rahayu wilujeng. Cukup ngarep turah buri. Syukur-syukur turane kena gawe daftar kaji. Amin ya robbal alamin. Maju Pak Yai Pak Supati. Senantiasa sehat selalu dan sukses selalu pokoknya. Pokoknya sehat selalu. Panglipur nak. Nggih. Lagune apa? Apa ya? Kira-kira. Oh, malah kira-kira. Ati kesiksa digarap irama sing seger kangge sapi saya. Ati kesiksa katur dumateng para legasanipun ingkang rawuh wonten ing siang kalenggahan punika wilujeng pepanggihan kalian kula sak kanca Sri Jaya Elektron Dangdut Campursari. Nggih, menika produk lokal kemawon. Panglipur ya nak. Nggih, ati kesiksa lumantar Sri Jaya Elektron. Niki mugi-mugi pengantannya jauh dari kata-kata lagu ini nggih, Mas. Kalau digoyangke nak. Oh, nggih. Ayo. Apa kabeh
ati kesiksa atur dumateng para lenggasanipun karo wonten ing siang kenegaraan punika mugi dadosaken rena ing penggalih sineguyung kaliyan Shakila Rita Audio matur sumanuwun. Aryo apa kabeh lelaku kowe tega nglani hatiku kaya ngene omah-omah wis ana tenteme hatiku tansah langsa tak tresnani ora kira mung tansah ngapusi. digoyang lagi asik sampai bawah. Kalau terakhir Wilujeng Rawuh dumateng para tamu ikan lebih belum betul yang sasana bahagia. Wilujeng lelagan ganti madu mati kali mengalis Wilujeng merasakan panglipur saking kula sakonco Sriwijaya Elektro. Yo Apa kabeh asik disapa kabeh para tamu. Kita awel-awel asik toh. Tangis langsa udah nangis cacat sabetina tak kadeli tak tresnani orang kira mung tansah ngapusi. Hatiku dan senang sasat
digoyang lagi sampai bawah. Asik. Asik dong. Sriwijaya Elektron ati kesiksa kantor dua tebor lagasanipun begitu atusaken roh ing bekale. Mbak Erno digoyang. Asik. Kenawen to Mbak Erno. Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip kaya ngene omah wis ra ono tentreme hatiku tansah mung tansah ngapusi. Katakan video sekarang buat rumah pertama dengan kakak yang berbuat putra sasar bahagia. Video dengan kakak di madu mati kali bekali. Bila aku Buerte digoyang. hatiku Ati kesekso sama kantor kita tuh saker